selendang biru selendang biru kuwi mau yo mangkat kok anu sawan kok sanggar nggih karo sapa kali Mbak Winong Mbak Birgita sing ngejak sampean sapa Bu Kesi liwate tol loh kenapa kok sami setuju kenapa Pak ya bener 100 kowe Roro jumbrang kowe pancen ayu tenan ora mokal akeh kang nandang kasmaran kedep tesma aku nyawang selendang biru Mbak Tri Hastuti Tirnawati. Ya. Coba kaya apa? Coba kaya. Halo selendang biru. Halah. Selendang biru. Selendang. Dan sing kok pacing. Biru. Among ngenai hati. Ayo. Naratekan batin setiamu. Ayo. Iki sing kira ngangge alah ayo. Alah ayo cik rok lu. Alah selendang biru malah kayak Jamil. Alah ayo. Ayo sekali lagi Mbak Tuti. Tetapan janjimu selendang biru. Aku
jajal suarane anakku wedok iki, putrane Pak Marsudi Laras. Coba kaya apa iki. Ya. Nduk, Mutiara. Nggih. Nggih, nyapa lho untune dadak dipageri ngono ya. Nggih kersane rata. Kersane rata. Nggih. Rata. Apik ngene pirang sasi nduk lek mageri? Pun tahunan niki malan. Tahunan. Nggih. Kan wesi dicor pisan. Dados omah saya dong. Dados omah. Ah ya kuwi kari nggoni. Ayo. Ayo. Omah apa sing kena dijak lunga? Ayo. Ayo. Mutiara. Piye merasakan panggung perdana di Madangkara? Nggih, remen sangat, Pak. Remen, Saged nggih. nderek ajar enten mriki. Nggih, syukur. Sampean semester pinten? Nembe semester sekawan. Sekawan. Nggih. Masya Allah, sik semester 4. Si indil-indil sampean. Nggih, ndil-ndil. Nek Mbak Tuti sondol-ondol kayak pisan. Nggih wis senior maksude. Ya. Engko aja nganti ngrasani ya, malah melu buka sing bayarane semene aja ya. Boten. Aja ya. Boten. Kita lek kurang ngono ndang Bu tambah Bu ngono kuwi. Nggih mesti nyuwun nek kira. Nyuwun ya. Nggih. Nah, iya syukur. Kose teng pundi? Alah, Kenapa kok teng lekos? Siapa ngerti Mas Bukesi lagi sibuk ngurusi Wisma Rangkung kok. Anu Pak Cahyo sampean sing golek sinden aku iso berkunjung ke tempatmu. Ya kentingan pemburi kampus, apa nguresan, bulon. Endi? Bu Kesi pripun niki? Kenapa perlu kula jawab? Oh iya dijawab no, ora apa-apa nduk. Ndak bapakku ben marah. Aku iki berbuat apa mesti dipangestoni istri. Iya ibu ki santai kok nduk. Bapakmu ki wis bagine ibu ki wis tak liarke. Liar rembunan. Oh, dadi pada kewan aku iki kaya ngono. Wis ra apa-apa ngono ya. Nggih ngajeng isi. Ajeng isi. Nggih. Iya, sing anu nggen apa kae rektorat apa sing nggen anu tari kae. Cerak masjid. Masjid. Nggih. Ya ampun, dadi mendino turunmu ning Kalimasada kae. Nggih. Masjid kae. Nggih. Oh iya. Solekah ngoten kersane solekah. Oh Soleka. Nggih. Oh iya. Amin. Urung Nduk. Ayo. Semester 4 rada Soleka. Iki suwi-suwi wo Triwikrama. Iya. Triwikrama. Ayo. Triwikrama tri iki telu, krama iki circle, dadi telung circle. Kula jane nggih dereng paham tapi ajeng tanglet mboten wantun. Jojo takon. Rasa takon. takono gendeng nduk. Meneng. Ngono kuwi mau yo mangkat ke anu sawan ke sanggar. Nggih. Karo sapa? Kali Mbak Winong, Mbak Birgita. Sing ngejak sampean sapa? Bu Kesi. Liwate? Lewate tol. Loh. Kenapa kok sami guyu kenapa, Pak? Ya bener 100 kowe. Iki kena iki ya. Kena dikaryakan kena iki Pak Gareng iki. Bocare bener liwat tol, mosok liwat gundulmu. Tegese Bu Kesi memberi amanah neng sapa terus ngabari sampean lho maksudnya. Sinten nggih? Langsung Bu Kesi ya. Nggih, Bu Kesi. Wis ora apa-apa Nduk, muga-muga kerasan ya nak ya. Nggih, pangestunipun. Ya, apa? Langsung. Langsung kaya bis ya langsung. Yo, coba dicek sik no suarane. Janjimu. Oh, mentale wis dadi. Biasane lek rombongan anyar ngene iki ngelaki. Janji. Ngapunten Mak Pipis. Oh ya. Lah iki langsung dadi ya bocah iki ya. Kulino melu panjenengan to, Nduk? Nggih, tapi kita sih ajar. Oh, ajar. Oh iya. Gumun angger piyayi anggere Pak Marsudi angger mburine di ngono ngendi anak-anake apik-apik ora ngono nggih. Abi. Ayo. Terus aja diganggu sik. Ayo. Yuk. Selendang. Ayo. Selendang biru. Selendang biru. Among ngenaki hati.
bulet winong diblocokne biasane cahane. Amung to biasane dhek kleru ngambung ki malah kok. Amung sing bener. No ora tekan batin. Nora tekan batin setiamu Selendang biru ternyata enak yang besar Pak Yoyo. Iya menurutmu. Iya. Ya ndak dintekne ya. Coba kembali ke Tiara ya. Cilik ae nduk aja melu gede. tatapan janjimu sayang Luar biasa. Waranggono cacah Jiro lupa mok 6. Luar biasa. Madangkara jangkep sowan wonten ing dalemipun Bapak Suwito ingkang lenggah wonten ing dusun Nyimput Purwosari Babatan Ponorogo. Nuwun. Sak menika ngaturaken ingkang nuwun sewu. Klangenanipun Bapak Suwito menika jebul babakan ingkang seger-seger pamane kaya tayupan. Men napa niku Pak D Gareng men jumeneng ditayubke apa kae jenenge yen cara sragenan kae aku malah lali. Nino ya apa? Kijing miring, Pak. Kijing miring, nggih kijing miring. Kijing miring. Suwi ra metu alah Pak. Kita. Ayo. Tapuk. Ayo. Kijing miring. Nggih. Ayo, kijing miring. Monggo Mas Teguh Palur, coba men jumeneng Pak Gareng. Nggih, nggo. Tik, gayamu sok alim kowe ae. Varian Dik, ya Pak Dik. Ayo. Sekaliwat aja
dikaru yen rati empat orang ayo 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 mas aja ngono ayo mas mas niki nggih kasanah budaya kok Mas Gareng. Leres Pak, kijing miring kasanah budaya. Nggih. Sampun wonten Sragen niki kaya dos dene wajib Pak. Ngoten nggih. Nggih, kijing Nggih. miring ngeten niki ning niki klangenanipun Pak Suwito. Leres wau sonten kepareng-paring dawuh kula nu seneng sing tayupan napa nika lho ngijing-ngijing garing napa-napa. Anu kijing miring Pak. Kijing miring. Senes kijing gareng senes. Kijing miring Pak. Nggih. Kijing miring. Nggih. Niku malah mboten mung remen paring dawuh. Nggih. Paling dawuh ngersaki kijing miring mboten ning panci gara-gara wau pun ngendika panjenenganipun Mbah Suwito kepareng badhe minggah panggung badhe nembang piyambak. Estu niku. Lah kula niku mboten nate kok cucuk tumbakan, Pak. Tumbak cucukan. Leres cucuk Nggih. tumbakan. Nggih. Alhamdulillah menawi ngaten. Nggih. Mbok monggo diaturi jenengan. Lah saestu ngoten iki. Nggih. Nggih. Monggo Mbah Suwito menawi kepareng badhe tindak panggung. Lho pun siap. Nggih, monggo. Monggo kula sasi wanci Mbah Suwito. Iringanipun menapa Pak? Nggih anu napa niku pujiku ya coba kaya apa pujiku muga langgeng pujiku budaya ngeten niki ya Pak. Nggih Pak, ngertos ngoten wau sonten ngen limbukan kula aturi. Estu kula mboten ngertos. Nyuwun duka ingkang kathah Pak. Njing limbukan jenengan kula aturi minggah. Nggih. Nanggap melih mangke. Sesasi melih Pak, sesasi melih. Nggih. Sugeng enjing Bapak. Sugeng enjing. Nggih ngageming nggih. Nggih. Niki pun mungel lah Pak. Nek mboten mungel jenengan unek-unek nggih. Pun mungel. Nggih. Sugeng enjing Pak Suwito. Nggih, sugeng enjing. Nggih. Mugi pinaringan sehat. Pangestunipun. Ramune apa iki? Melayu. Kersane muni ya. Nggih pun. Enggak kuwi ya. Jenengan menang nanggap mboten napa-napa. Setunggal. Niki langsung dituku kabeh mboten napa-napa. Nggih, Pak. Nggih, matur sembah nuwun. Lah. Saking keparingipun paring wekdal dhateng kawula. Niki kula kenteng napa niku? Lho. Nembang. Nggih. Nyuwun pangapunten kula niku remen dhateng gending, Nggih. remen dhateng ringgit. Ning mboten saged napa-napa. Nek lak saged bayar. Saged. Lah nggih. Yes, Langsung mawon Pak, langsung mawon. Ning Iki saged kangge contoh Pak. Leres. Tegese wong tresno ki ora kudu dadak ngumbar swara aku cinta wayang, ayo kita lestarikan wayang. Ning meneng anteng kaya beliau Bapak ngerti-ngerti nanggap. Lho ngeten iki Suri urip. teladan nggih. Nggih, suri teladan. Niki dadi ganjarane njing ben mapanipun swarga jajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Nek niku kesangeten, Mas. Kesangeten. Mboten Pak.
Pancen wong nanggap wayang niku ganjarane swarga nggih Pak. Ayo nggih. Leres. Nggih Pak. Nggih. Niki promosi. Lah niku lanten panci magrib ndang sembahyang menyang kali nyangking timbo. Timbo. Alon sing urip nanggap wayang so yen mati munggah swarga. Ngoten Pak. Nggih. Napa malih joget ning ngeten nyun sewu. Nggih. Ampun sewu Pak, mboten nggih. Ngaten. Nggih. Niki mangke kula nyuwun gending ning Nggih. nggih Menapa? Pangkur Lombo. Oh, Nggih. pun ganti. Nggih. Biasanya tambal ban. Lah kowe ora iki. Niki nyuwun sewu kula nyuwun gending Pangkur Lombo. Nggih. Monggo ingkang ngersaan apa ingkang ngasta kula namung ngaturaken agunging panuwun. Ampun monggo Pak, panjenengan pun kagungan kamardikan kemenangan penuh mutlak. Nggih. Pun bayar kita Pak nggih. Pun Pun ampun. niku pun menang badhe ngersake sing pundi pun monggo Pak. Nggih. Nggih. Nggih monggo kersa sinten ingkang ngasta kula namung derek matur sembah nuwun. Oh ngeten. Nggih, yayi kok jan prasaja. Nggih. Saestu niki nyuwun pangapunten niki Nggih, mboten napa-napa nggih. pangapunten. Nggih, siji. Wah, alhamdulillah Allahumma sholli ala Muhammad. Ya rokok loro dhewe telu aja. Sholli alaihi wasallim. Allah. Komana. Pas. Waladolin amin. Malah Pak, mboten kula pun malah napa Pak? Alah, pun sarwa kathah jenengan sing maringi kula ampun ngeten niki ngisi-ngisi. Alah nggih pun meksa malahan sampean. Nggih. Bola-balik. Nggih matur nuwun nggih Pak. Nggih. Nggih sinten ingkang ngasta kula derek. Nggih pestinipun ingkang dipun paringi paling kathah wau Pak sing ngasta Pak. Monggo. Nggih, wau sing paling kathah sinten? Ibu Kesi. Bu Kesi. Lah nggih pun monggo niku pun Bu Kesi sing paling Niku riyen nggih. Pangkur kumbu. Ha iya. Lombo, nggih. Lombo diatur. Ngono mripate mendonong lho ngono dadak. Pangkur Irama. Pangkur Irama Lombo, betul Pak. Nggih. Nah, sing ngaturke Bu Kesi, soalnya pun beles 500 niku, Pak. Iya, belas 500 nggih. Monggo. Benang nggih. Enggak, monggo Pangkur Lombo pamundhute Pak Suwito ya. Manunggal
Suwita. Nggih. Menika Mas Gareng wonten pamundhut sambel kemangi. Ha nggih, menika dipun aturaken coba kaya apa nggih. Genduk winong nawangse, Nduk. Coba kaya apa, Nduk? Nggih. Monggo Cahayu. Kali-kali ras anjaran sikna neman-neman ayo dihemat di apa wi disimpen sik tenagane. Mergo lek juaran ngono kaya pancen ya kotos-kotos tenan. Ya ngono. Coba dulu. Kringete sing kotos-kotos. Oh iya, menyang Nduk, ora kudu disupoti ya ini support. Mboten ngagem sepot Pak niki. Nggih pun para eruk nggih Pak nggih. Esuk. Nggih para esuk kami sosolen Pak. Nggih. Mang tuturi ta winong niku. Lah pengen napa? Lho men dadi seniwati yang sehat lahir batin, bermoral, beretika yang tinggi. Lah niku kalih anu ben etuk pacar wis gitu. Tolong. Mosok ora untuk kabar, ora untuk pacar toh? Ndak belum. Mau malah kabar iki wis gonta-ganti kok. Ndak. Nggih. Piye Pak Gareng ngene Pak Gareng? Nggih, mboten badhe nuturi sing pripun-pripun ning sing penting niku lumadi nglestarekke budaya linambaran ati, insyaallah mengke langkung sae Pak hasilipun. Nggih. Ngoten Pak. Leres. Nggih napa mboten Pak? Leres. Malah manut agama niku nun sewu piyai putri jane mboten kudu nyambut gawe. Ning malah jenak pinarak wonten dalem yen perlu masak wae yen cara Arab ngono piyai kakung sing masak. Niki lak tegese ngewangi perekonomian rumah tangga to Pak? Lah nggih tegese niku spesial. Iki diperbolehkan Pak. Nggih, leres. Ha nek ngugemi ngoten niku bukesi kudune teng dalem. Nggih. Loh, lek dhewe ning dalem oh nang omah ya ora iso tenang. Kok masalah ra tenang? Mergo aku sesuk rampung panjangan nggo dhuwit mulih kuwi mbuh nang endi ngono. Nggih niku masalahe teng mriku niku, masalah terberate ngoten niku. Lah iya. Mula saka kuwi nggih. Iki ngangge bawa ora nong ki, Nong? Napa niki? Anu sambel kemangi. Bawane napa? Kula browsing teng Gebah Google niku belum ditemukan bawa sambel kemangi, Pak. Belum ditemukan, Pak. Oh iya. Heeh, ora apa-apa. Nek ngono diaturake langsung kemawon sambel kemangi. Kula aturaken dumateng sedaya para lenggah ngentase jenak pinarak nenggani mangestoni dumateng pagelaran dalu menika. Mugi-mugi bapak-bapak ibu-ibu entasik pinarak lenggah tutuk mirsani wayang dipun paringi tutuk anggenipun momong putra wayahipun sedaya. Amin. Mugi pinaringan rezeki kang kathah berkah lan barokah. Amin. Oh niki sarana melek sarana kangge ndonga kok, Pak. Leres. Nggih. Amin. Monggo, yuk sambel kemangi. Cenyos.
Sembah nuwun. Nggih. Pamundhut sambel kemangi sampun dipun aturaken. Nggih. 2015 niki, Pak. Lah iya nggih. Niki jenengan ki kudu nyoro adate ya campur saren ya, Dik. Lah, pripun lah, Pak? Wonten no, tanjake duet kalih Waranggana. Saged Pak kula. Rara Jonggrang? Melah lah ngomong lara jonggrang to. Sak ambruke candine men iso kula. Nggih. Iso Pak iso. Nggih. Kalih sinten Bapak? Bir, oke Bir. Oke, wah oke, sip. Oke. Tuh kalih Jonggrange coba kaya apa. Nggih niku. Mbak Birgita Ayu. Iki pamane jenengan sebagian apa berarti? Kula Bandung Delontong Woso. Bondowoso ya Mas. Bondowoso ki nek gagah gedhe dhuwur entene sementen ya Delontong Woso. Oh iya. Nggih niku. Malane nganti gawe pengiram-iram pancen ya ayune kaya ngoten niku Jonggrang. Nggih, ning dasare wong Bandung ki wonge sembodo. Kok sembodo? Ya lanange jagat, ya baguse jagat, ya sektine jagat, ya sugihe jagat. Apa wae sing dikersake sing disuwun kalian si Rara Jonggrang kabul kabeh diparingke kalian si Rara Jonggrang. Tapi kan aku ora tresno, tapi kan Jonggrang kan ora tresno karo Bandung. Ya tapi kan akhirnya terus gelem mergo njaluk bebono kuwi mau. Tapi kan gak sida. Lah sebabnya enek to kok ketapi. Lah ora sidone sebabnya apa? Ya moh. Ora sidone kan mergone cacah candi 1000 kuwi kudune sewengi dadi ning urung wayahe dadi awakmu ngerahke karo para mbok-mbokan karo para bolo-bolomu kuwi ngerahke supayane nangekke sing jenenge jago supaya kluruk lan liya-liyane dadi badar ya ana kono kuwi. Lah kuwi tak lakoni ben aku ki menolak sampean. Nah, gandeng kowe wis nolak si Bandung Bondowoso, lara ati Bandung Bondowoso, cacah candi 1000 mung kurang siji, katresnane ditampek utawa ditolak, siji candi sing pinangka jangkepe Rara Jonggrang sing dadi jangkepe. Tapi jane sampean jarene tresno karo aku, kok aku mbok dadekne patung. Lah mergo kowe nolak. Loh tapi jarene tresno. Ya jane tresno ning gandeng kowe nolak terus aku lara ati. Sakit hati, Dik. Wong lanang nek wis sakit hati tenan, apapun akan dilakukan, Dik. Oh, ngono ya, Mas. Mula aja gawe kecewane wong lanang. Kita Pak Yoyo. Mbuh. Nek digawe kecewa. Anu langsung lagune narasumbere mbuh. Narasumbere mbuh. Nggih. Rara Jonggrang coba kaya apa? Iringanipun menapa, Pak? Garapanipun menapa? Loh, dangdut. Oh, nggih. Nggih. Dangdut salapan. Nggih. Monggo diaturaken Rara Jonggrang menika nggih pamundhut saking Sutresna Budaya. Dados. Rara Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal akeh kang nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan. Dasar wanita keparat apa ra ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti Pandawasa Rara Jonggrang manut
kosot pundut garwa Jaga bandung aku duwe bebenan Candi sewu sawangi kudu dadi iya jonggrang panyuwunmu kang pancen ayu tenan ora mokal akeh kang nandang kasmaran wasadakno prajuritmu kalah perang kowe dadi wanita bojongan dasar wanita keparan ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengking Prabu Damakaya aku duwe aji sakti Pandawasa Rara Cokra manut kosot pundut elok jenengan multi talenta nggih multi plasenta wau paring dawuh ngersaken tembang-tembang ingkang tentang pelestarian alam pelestarian alam supaya nek alam tetap bersahabat kalian kula panjenengan nggih dadi melestarikan alam untuk kelestarian anak dan cucu kita nggih karena alam dan isinya bukanlah warisan dari nenek moyang namun titipane anak putu sing kudu direksa lestarine nggih jan kawahane arep rono kok ya nggih nyuwun bawanipun kakung dandang gula titipan nggih monggo Mas Sulama Mas nggih monggo Mas wonten rayaan aku aja nggih itu coba apa nggih Mas nggih tuntun kali Mas Daryanto aman picek tapi tuntun kuwi lho larase clok-clok ora nggih nggih Mas kita among acaspa yo kalimput marang titipan nira ambak
piyayine alit Mas Sulomo niku ning suarane arum. Wantene, Pak. Nggih, nggih. Wis tenang, kaya kaset Lokonanta. Wah nggih. Leres nggih. Arum manis. Arum manis. Martabak niku, Pak. Mboten tegese ya suarane arum ya ana manis-manise ngoten lho. Nggih. kang nyambung sejarahe kewajiban kang satuhu ngupakara murih becik Sae niki bakal entuk rezeki, Pak. Kok iso? Akhirnya nek wong bawa terus iringannya nek wong angop karo watuk niku bakal mulih entuk rezeki gede, Pak. Nggih, nggih. Kuwi sik apik biasane pas suwepi no. Sip. Ayo Pak mulih wayangane elek. Iku rekotane arep tak potong nggon iki ajeng kula simpen. Nggih napa? Ki nada dering HP. Iya. Bapak wi kali kuwi wae. Mas Lho. mamarti kau taman mamre bisa tus rumeksa titipan nira anak putu binudi murih lestari poyo but Lah iki Payuta. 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 Layur. ya lah rezeki ta. payo podo nindakno
satu sifat indah untuk manusia adalah penuh cinta kasih, dan cinta kasih tersebut tidak hanya sesama makhluk hidup namun juga terhadap lingkungan dan juga lestarinya alam, Mas Gareng. Leres, nggih, sinergi alam kalian manusia. Nggih. Cinta kasih yang diberikan tidak hanya sesama manusia, namun juga diwajibkan mencintai alam. Kalau kita mencintai alam, insya Allah alam pun akan memberikan kebaikan untuk kita. Nggih. Mila sosok menawi wonten piyai ingkang aduh ki anu cuacane tidak bersahabat. Janjane sing mboten bersahabat niku sing miwiti malah menungsane riyin. Oh ngoten. Rusake alam niku mergo saka pakarti lan napsune menungsa niku. Nggih, nggih. Mila saking Kula niku. jalali nebang satu pohon wajib nanam 1000 pohon. Nggih, dawuh leres. Niku jenenge napa penanaman kembali niku? Reboisasi, Pak. Reboisasi, kembali boisasi penghijauan. Lek reformasi. Reformasi, niku kembali, formasi itu tatanan. Jadi kembali ke tatanan. Reoni. Reoni, itu kembali, oni itu ketemu. Jadi ketemu kembali. Remason. Panas, Pak. Wah iya. Ayo sik kelingan.